Jangan lupa. Jangan lupa. Atur posisi jos solo yo
Solo. Yeah. Jos. Solo. Yeah. Jos. E O E E O E Jos. E O E. E O ya. Le. E O Jos. Lolo. Jos. Solo. E tal Ketol. Jos. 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 Gereja sing budaya. Enak dong masuk. Lolo. Ya. Jos. Solo. Ya. Jos. Solo. Ya. Yo. Jos. Jos. Ayo. Dubrak. Os. Lolo. Jos. Ketol. Ayo mas. Ketol. Maaf mas. Sogek, Dik. Keri mas. Sogek. Jos. Lo. Ya, Ya. ya, Ya. Jos. Ya, Ya. Jos. Yo. Os. Putri Sarinande. Ayo. Jos. Nia Octavia. Sarinande.
asik Dada Heyo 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 kok kaya wong ilang jebule oh ya se le iya ja krida sih budaya lho iki oh jos se jos jos yo jos yo jos yo jos so jalan-jalan ke simpang lima jalan-jalan ke simpang lima Simpang lima kota Semarang Simpang lima kota Semarang nyebarake tindakan nduk budi luhur nyebarake tindakan nduk budi luhur gotong royong sifat bebrayan kang luhur gotong royong sifat bebrayan kang luhur yuk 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 yo jo lo jos Kerjamu hanya melambun saja Tak berguna kau bersedih hati Percayalah sayang buat apa susah buat apa susah tapi baik kita bergembira buat apa susah buat apa susah tapi baik kita bergembira Iya Cok Krida sih budaya Cari manis kembang melati Ya saya cari manis kembang melati Melati suka orang manis mana rumahnya Solo Jos, bos saya cut Jos, jos, jos Ayo Cumangkan yukto sang satria tompona tapi engkang sumpah prajurit Netyo hangkilo bangsa dilotoe nyawa tetyo prataruna kusumaning bangsa Semangka ing yudha sang satria tomo tetapi engkang sumpah prajurit nadan bela bangsa dilotoe nyawa tetyo prataruna kusumaning bangsa
budaya. Ceritanya Ayu Jakarta. Jos. Solo ya ya
Sololo. Sololo. Ya. Os. Yo. Os. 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 Jos. Lu. Solo. Jos. Sololo. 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 Jos. Sololo. Sololo. Jos.
tolak balae sangkala dosa kiai dosa kiai angraketa ta sesaji kanggo srana genira asong papuja kang minta nugraha saking Hyang Widi kinabulna kandira terbit bajangka binantuwa berkah basuki yuwana sangat becik jos tombo ati ikut no limang werngara kaping pisan kanca Quran sapakane kaping papat ketua ingkang luwih kaping lima digarwangi ingkang suwe Pangeran dijabahi yuk ya jos yuk jadilan ingkang angka babak 3 sampun sami keleben apa mas? keleben sing ra ketara Keleben apa? piye, Apa Mas? aku iki? oh iya yo cekat kancane ceket Mbak Nia dikasih kasmaran yo sesarengan kalian Krida Seh Buddha 3 2 1 Warteng Kru Ayo Teng yo. pancen anggi kasmarane ora doyan mangan apa maneh dolan pingine tansah ketemu dirimu seorang dongdoh mas tambah nono rasa kangenku Apa pancen ngono hatimu mas yen ngono ra beda rasane hatiku sampeyan dino aku kelingan dirimu dawang bagus
kasmaran. Agawe Yo. ati Yo. tratakan. Aduh. Kasmaran. Aduh. Mulai kaya wong edan. Kasmaran. Lingkar secer kadang mantenan. Muga-muga iki dadi kasunyatan. Muga-muga iki dadi kasunyatan. Yuk, yuk, jos. Yo yo, Inje. Jadi sampe niko setunggal lagon kasmaran sampun Sudah, katur. sampun katur. Tak kandhani to, Dik. Pripun? Nek ngoten niko ki mesake wonge apa mesake lemahe? Lah kepiye? Ayo, aku takon karo sampean nek kok ngono kae glundang-glundung ae mesake wonge apa mesake lemahe? Lemah. Oh lemahe. Ya wis aku ya ngono. Tak ya ming padha to. Inje setengah lagon sampun Mbak Nia dikasih Oke. kasmaran. Heeh. Oke. Ada requestan Mas. Semoga sik badhe ngersakake lagu mungkin belakang nggo kae bapake kae dada-dada napa Pak? Napa, Pak? Enten Oh. 50.000. Wah, Di, apa iki? di. Pripun? Mriki Mas. Ora tekan iki Pak. Ora tekan tenang. iki kabelku engko tekak kono pedhot ora Oh Mas, niki ora? kasunyatan. Oh kasunyatan Waduh. alhamdulillah ana punjulane 5.000 Dik kena nggo tuku bakso tusuk kuwi engko. Bu, sing nyanyi wong loro kok sedak 5. Oh Inje, ada requestan kasunyatan ada. Ora apa-apa Mas, engko nggo Ada. kuwi kepenak. Manon. Kok koncokan, heeh. Terus ada ini requestan dari. Apa Mas kae mau sik saka mburi kae mau? Apa Mas? Apa Mas? Ayo Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bali-bali ki ora kopong aku, Dik. Iya, sing Lek mek ngokeh. diceket engko di. Oh, Sidorondo. Sidorondo alhamdulillah. Apa, Ya Mbak? Allah. Sidorondo ya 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 ya. Apa, ya, Mbak? ya. Sidorondo. Sido tenan po? Sopo? Lah iya jare. Ora, Ding. Ora, Bu. Ora Aku makake. ada- Kak ya makake kancane. Sabar. Oh iya sabar. Kene ya bakulan gean. Heeh, Yo. yo. Bu dipinangkani Sidorondone yo. Guys Doranda yo. Ora Yo. sida. Ora sida. Yo. Yo. Ayo Mas. Yo ayo ayo. Ayo Mas Sidorondo yo. Selak turu. Pak nih, sawahe didol wae. Sogo, sogo ala keri. Sogo, sogo keri. Sogo, keri. Oh, siamu wis tak aturi. Bojo sing tresno welas sejati. Pasake sira Kebojoan selawase. Sidorondo sama dipinangkani Mas. Sudah. Jos.
jos. Yuk yuk. Jos Inje sampun ngantur Mbak Nia. Inje menika setunggal lagon Sidorondo sudah. Sampun. Oh iya. Niku wau enten pamundutan Mas. Iya. Pamundutan lagon Kasunyatan. Kasunyatan. Sampun dereng. Oh. Oh iya. Kibote urung iso Mas. Nganggo saran sik. Boleh. Oh, bola bali warteng teng teng.
salah oh, oh. Ika Adelia tresno suci manggiya rahayu tos Demand